Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken nami kula Arzu Hanifah saking kelas 11 jurusanipun Rekayasa Perangkat Lunak utawi disingkat RPL. Kula sekolah wonten ing SMK 1 Wonosobo, menawi alamat kula wonten ing Desa Selokromo, RT kali RW 3, Kecamatan Lekso, Kabupaten Wonosobo. Kaluwihan lan kaprigelan saking kawula, kula gadah kadaran melan ing cabang olahraga. Kathah ingkang kula saged dolanan. Tuladhanipun saged dolan bal-balan basket, futsal, badminton, lan atletik. Uga kula gadah kaluwihan saged gampil rukun, saged gampil makarya bareng kalian kanca-kanca, uga gampil adaptasi dening kahanan. Kekurangan lan kelemahan kawula ugi tansah gadah kekirangan. Kula dereng saged ngatur wekdal kula ingkang becik lan teratur. Nilai becik ingkang bisa dipun pendhet dening diri kula sregep lan tanggung jawab marang tugas-tugas kawula, uga amanah lan saged dipercaya gampang rukun lakali tiang-tiang. Ancaman ingkang bisa teka ing awake kawula, saingan ing donya kerja saya kathah mila kula kedah nglajengaken sinau, lan ingkang kaping akhir titikan mligi katampilan ingkang diduweni awak kula saged dolanan gitar, nyanyi, nari, lan ngoding. Cekap semanten pamatur saking kawula, menawi kathah kekirangan ugi kawula matur kula nuwun agunging pangapunten. Kula pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.